Prengat prengut ade mikir apa Sakauan ade tanpa guna Kungkut segan ade suka bapa Limbang susah ade bergembira Yang gembira ade panjang yasma Jangan lapor Ayo guyup Ayo guyup Ayo guyup Limbang susah ade ayo padha guyup Ayo guyup Ayo guyup Kan susah ade ayo padha Prengat-prengut ade mikir apa Sangga uang ade tanpa guna Kungkut segan ade seberapa apa Limbang susah ade sing gembira Yang gembira ade panjang yasma Jangan lapor Ayo guyup, ayo guyup, ayo guyup, limbang susah ade ayo padha guyup, ayo guyup, ayo guyup, limbang susah ade ayo padha Sapa jereng? Ha iki sing keplayu ngalor ngidul ngetan bali ngulon iki mau. Sapa mbok diceluk Bagong. Enten Mas Bagong. jenengan niku saking tlatah pundi? Namine sinten? Kok kowe sedih men ki ngapa ta, Lek? Jare niki pagelaran spektakuler paduka karo disengkuyung budaka. Ya bener. Ning kasunyatan kanca-kanca ora respon karo aku, ora respect karo aku. Lah mergane apa? Jarine aku ngreget-ngregeti panggung, ngregeti pakeliran. Apa rupaku ora madol? Iya. Apa kulitku kurang kuning nemu giring ngono apa piye? Lah kepiye ta lah? Apa dedetku ora kaya Dai Banowati sing lengkung-lengkung apa piye? Jane kowe ki ayu. Ning gur tuwa. Kuwi lho sing. Apa nek tuwa kira ndek rezeki? Lho Mas Petro. Bagong. Niki lho, Mbak Yu kula sedih ki mbok pripun jenengan? Enten apa ta? Ambuh niku. Mbok dineng-nengi gong ki kon nyerak kowe sik apa piye ngono di. Kula ki selama ini di belakang layar itu Ah. juga tidak melakukan apapun. Tegese? Tegese. Dalang Klaten berkembang. Nggih. Gitu. Nggih. Guyub Dalang Klaten lan Paduka, perkumpulan dalang muda berkembang. Ning tanpa disekuyung sinden-sinden menika lho. Kula sing kula wenak sinden-sinden cantik-cantik ora kula. Telek kok. Sinden Klaten menika sok ya bakal launching. Aku mbah nek dibedakan di anak tirikan. Sok launching. Napa? Napa? Aku arep ngaturi penyanipun Pak Sunarno. SEM Hun. Sok takon keparung ngestreni launching sinden Klaten. Betahaken Bagong mboten. Pak Sigit tak sowani nang Kembang. Pak Kangko tak dodoki. Iya iya alah. Mas Bayu. Mas Bayu tak cium ya. Wah. Cium tondo kasih sayang lho beda lho. Niatkan, luruskan niatnya. Tondo persahabatan karo nafsu wis beda. Luruskan niatnya. Oh ya antara Nah, amalo biliah niate diluruskan sik. Antarane Pak D karo anu kok ya. Kok padha gundul kocot iki. Ya piye? Kali kula nyuwun pangapunten kanca-kanca paduka lan gudaka sedaya para tamu, menika wau Ki Sukimen mboten saged sowan mriki. Ki Sukimen sebagai apa to apa pri? Seksi konsumsi. Lah niku seksi konsumsi lho. Kaget kok Ki Sukimen ki sapa? Menika ingkang pakili garwanipun Bu Kiki menika. Ning patut berbangga Mas Bagong. Nggih. Mas Pripun? Petro, Mas Leres. Gareng. Leres nggih, ya. Paduka, Gudaka,
Menika sampun launching. Launching. Dalu betul. menika sampun dipun kukuhaken dening Bapak Bupati Mas Hamenang Mas Wadar Hamenang. Ismoyo. Ya. Nggih. Lan menika sampun wonten jawilan. Nggih. Jenjing rencang-rencang paduka gudaka diajak buka bersama Mas Bupati kalih audiensi. Tepuk tangan Ah, kagem ada. Pak Bupati. Lek kuwi ati tak rewangi poso ngalong, poso ngrawat ya membuahkan hasil pri ya Allah. Allah. Kalong kok sakmono. Prihatin ku lho. Nah. Pri. Ya ta renggang iki coba nek Ah. aku ora matur iki mau ora. Ya ora iso buka bersama to. Haya. Kaya sekedhake Mas Petruk mau to. Heeh. Nek Selasa kliwon ya ono wayangan. Wayangan. Malam Setu Legi nang kene ya ono Eh, kegiatan senian. mengke Setu riyen. Klipaing. Satu pae. Setu Paing ya ono kegiatan ya wayang, ya seni tradisi apa wae, kearifan lokal tetap diangkat. Iya. Nggih. Kedepannya ini ono dalam kamangga inggen ya arep ono sok malam Senin Pon. Dalam kemonggo ini sapa? istanaku to. Lho, cita-cita sing mulia kan ya ora apa-apa. Lho ora apa-apa, sing penting Klaten ngrembaka babakan Ah. budaya. Ah, Lho nek ngrembug Klaten ki ora ana wis ora ana enteke babakan budaya. betul. Berarti kan ngendikake Mas Bupati mau to. Heeh. Kene kan secara geografis antara Solo dan Jogja. Iya. Semoga tidak hanya sekedar singgah, tapi memang beliau itu nyaman neng Klaten. Diikuti paribasan pariwisatane menggeliat, UMKM yo berkembang, budayanya ikut rembaka. Lho. Betul Nek sekali. neng Klaten tuh apa to? Oleh-oleh Klaten ki apa to? Ah. Lho jangan salah, Apa? Klaten punya lurik beda. Lurik beda. Larang ngoten. Monggo. Ayo kanggo lurik kene le, dadalan lurik ya. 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 Ayo. Dadalan lurik lah. Apike kaya ngene, Mas. Masuk imen ngagem bes kapi ki lurik lah saya sangat. Pak Sigit Rembang monggo ditumbasi menika. Mas Bayu Aji ora sedeng. Luri ewaton beda. Ya lurik beda. Lumayan sing agem saja kepranan. Luri waton yojo. Nadyan prasaja sing agem katon gembira. Pekan yojo luri pancen kaloka. Tua muda ngagem luri anak indah kaya murah. Kuwi pas nek dhewe murane zona leke. Nang samake nganggo waton gane dhewe. Lurik. Luri ewaton beda. Lumayan sing agem saja kepranan. Luri ewaton yojo. Nadyan prasaja sing agem katon gembira. Medan yojo luri pancen kaloka. Tua muda ngagem luri anak indah kaya murah. Kuwi mas nek dhewe mulane jangan leke. Nang semake nganggo waton Lurik pedan kuwi saka tlatah ngendi to, Truk, pabrike? Lurik pedan iki rak ya wis cetha saka pedan ngono lho. Pedan iki ngendi? Ngono lho. Ayo. Klaten Mas, Ah. Bagong. Kuwi, Gong. Medan ki kecamatan sing mapan ning Klaten ki lho Mas Bagong. Oh, ngono. Kudu generasi muda kok sampean karo aku ya Pak Biwo warake. Nggih. Iya. Potensi Klaten ki apa wae.
Ono lurik, ono kota dalang, Betul. kota seribu umbul. Ah, banyak tempat wisata. Kota sinden selama ini ada golek sini dak ngebon kono-kono. So Klaten. Iya, iya. Tanggung jawab aku. Iya, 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 Boten iya. pitados 27 April hari Kartini neng RSPD Selosok Kliwon sinden Klaten kabeh nabuh. Wah, Oh, Eh. kerawitane Silat mana silat? hebat. Oh, tak pamer kene-kene so aku suwan Pak Tumiono. Pak monggo niki penjan rengkuh Pak kanca-kanca silat. Pulau Meri kan gitu. Caca, sak semono. Semangat. caca. Urung dia seragam rapo semangat Budito. Apa-apa. Aku tombol saya rapo-apa. Kok tak klaim karo Pak Tumiono karo Pak. Aja kaya ngono wis ora apa-apa. Lho jenenge berjuang. kok. Berjuang rapo-apa tondo mangan duit. Golek sandang pangan yo paribasan ngabdi seni to. Nah, nek Bener. nggo dhewe, nek agek dienggo dhewe senenge nggo dhewe urung bermanfaat. Manfaat yen ora kabeh kanggo kok sedulur maligine kadang seniman. Wih, luar biasa. Nah, nek ning kene pamane kehausan. Heeh. Pama pengen mangan apa kuliner-kuliner Klaten apa ya? Ing antarane Apa Mas Petro penake? Wonten apem Apem Jatinom. Jatinom. Wah. soto garing. Ah, touring. Kok soto Soto garing. Soto garing ngene goreng Klaten lho. Ha iya. Lah yo ora ono lho. Soto enak dhewe nang rondol no. Apa? Wis digusur. wah. Heeh. Iki Heeh. dulku. Sak liyane soto garing apa meneh? Apa Mas Petro? Enten jagung bakar, Cok. Wah, cocok banget. Jagung bakar. Jagung Sing sok bakar. ning pantai kae. Ya. Yo. Oh. Ayo. Bakar jagung le. Yo. Jagung lah. Ini bakar. Nah, jagung bakar. Ya, ini dioncai sik no. Ya. Ore nikmat mas, sapa sesuatu
Pripun? Putu-putu kule sinden becek kabeh. Waduh. Ora buang blas. Pak Suryan yo madolke, swara yo madolke. Aku mau kok misalnya suatu saat start saya harus turun, saya siap, Nduk. Sono generasi tongkat estafet semangat ya, Nduk. Silat kabeh. Kowe melu silat to, Nduk? Silat wis, Dik. Anggaran Dereng. Wah, sing penting maju. Kita tunjukkan prestasi dulu. Prestasinya ditampilkan dulu loh. Pingin apa acara apa bae yo maju kabeh. Iya. Iki Klaten kabeh. Bapak dalang-dalang kondang sedaya menawi sindenyan enten sing izin utawi kentekan sinden lho, produk Klaten. Lho. Ning harus melalui kula. waduh. Kok arep mbok makelari. Boten makelar. Oh, menika pantes nggih alusan. Menika rada nggo gradakan. Oh, menika iso ngancani panjenengan anu wicara mbok bilih pas entuk bintang tamu dadi. Lho kan kudu bersinergi. Mbah Klaten Suki, kota Min. dalang. Klaten kota dalang. Basuki Min. Lho kayak didelok putumu. Pripun? Piye le? Mengke nek koordinator jenengku sing tiba teko lokasi lenang kabeh. Tiba lokasi lenang kabeh ya ora aku nggo campuran kok. Oh. Aku nggo campuran ya tak kayak sing murni-murni. Sinden kok nek campuran barang. Digo agal-agal. Lah misalnya sambel kayak aku petene ngono lho. Lah, Dadi kota dalang Kota yo dalang. bersinergi karo sinden. Sinden, Oh, yo. karo pengrawit. Mbak menawi saking Anu Mbak Apri, Mbak Mimin nyun pangapunten. Wah, Piye Mas Petro? jagung bakar enak, legi asin. Asin. Cocok. Anggitane Pedro. Dasare karyane Ki Dr. Sukisno. Kowe iki nah. piye, Gang? aku kayak ada ngomong. Heeh. Kan ora digagas blas. Ora, Ya omong kok. ora. Kowe modelmu nek omong nabraki kancane kok. Rangga ngomong kok. Aku Yeah. ya pengen ngomong. Ayo omong ayo. Lah situ. Boleh yo. Oh lah. Tole Rangga iki wis sarjana seni. Lho. Ya. Semangat ya, Le. Pengestunipun. So nek kowe ndalang ora ana sing ngeteke digoncengke budhe gelem ra. Niteh- Kok bersinergi aku dibalik layar apa ora kudu ning ngarep. Niteh napa? Rombong, rombong. Numpak angkong. Tosa gelem apa ora? Kula gadah motor cilik. Mungkin kula gedhe mawon. Nggih. Semangat sukses. Uga ora lali ngaturke panuwun marang Pak Dr. Sukisno kelawan Mas Dono saka Mokaton wis Lah. ngamping-ngampingi kanca-kanca le Luar latihan biasa. kabeh nggih. Iya, Tuntun, tepuk tangan Bapak Dokter. Pak Duka. Sukesno. Ya, kowe ya kudu ngaturke sembah pangabekti karo seniormu Wah, le. nggih. Sinten? Dan Mbah Sayoko. Weh. oke. Mbah Yoko rawuh nggih. Matur sembah nuwun Mbah sehat-sehat Yoko. Mbah Yoko. Sehat Mbah Yoko. Nggih, pokoke Kiai sepuh ning entengan rigen. Weh. saestu. Mbah nuwun lho Pak. Pokoke dingge seneng-seneng mawon mengke nek ajeng seneng-seneng man ngebel kula. Nah, Mbah Yoko lagi sedih. Napa? Wong teng dalem ki ambak mbok kancani po. Ngersake kula, Mbah. Ngersake kanca sapet jago. Nggih, Nggih, sedaya Mas. dalang ingkang rawuh matur nuwun Sembah senior-senior nuwun. dalang nggih. Luar biasa. Lho iki Boten mumpung ana ning saged. bayat upama diparingi dawet bayat ngono lek Wah, ketok. cocok. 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 Disugoto dawet mbayar. Dawet bayat. Lah mangkoke endi ya, Pri? Warga
Wayang terus tenang Rumah kebenaran Putri goyang undang-ake Ulu bangetune Cukup kebutuhane Tekan-tekan mereka berikan Angkol aja jangan Dewet kekewetan Putri minuman rakyat Sehat bermanfaat Yaiku dawet bayar Kapuput pate saung Serupat-seruput Sarang manggut-manggut Mangga-mangga jalan-jalan Mesam-mesam saja edok kesengsa Seger-seger termirasa Lagi kure alam Lumayan wasmina Mangga-mangga di paparan Nyata-nyata nikmat Lewat keton Truk. Lah, anu Gong, rada kuciwa iki mau ketipungane ora banter ora le truntung ngono ora banter Gong. Lah piye? Nah, kudune iki nek pas nggon langkam musuk anu sing pisanan mau iki le jaipong kuwi nganggo truntung ngono. Oh. Kok le sok kepinter to, Truk? Weh. Aku ki elek-elek ngene iki ya pengendang lho. Sabar. Pengendang arep gayo sinden ora sida iki rak ming aku. Lambemu ora tekan ngendi-ngendi. Ning aku ya rada kuciwa. Lah kenging napa? Lah dodolan dewet kok le diciduk gombal iki po eneng. Ya sih jadi properti les berusaha semaksimal Eh, mungkin. Mula anu Mbak Mimin Mbak Apri Inci. Pripun? boten anu ninggalake tema napa? Hibridrasi. Wayang kontemporer. Ya. Temporary. Happy birthday. Happy birthday kowe iki. Cara iso Inggris oleh kementus. Ayo ben. Nek aku saguh le. Lho iki elok Mula, tenan. Nyuwun pangapunten temanipun menika penggabungan antara beberapa hal Inci. untuk menciptakan keindahan. Nah, kula rak suasanane niki rak nyenengke indah. Spektakuler ngaten Betul. Rungokno menciptakan keindahan. Nah. Lah kok lah. Lah yang menciptakan Lah, keindahan nggih. tanpa meninggalkan pakem-pakeme Nah. lho. Cek. Kuwi Ono utamane. sandosa, Ah. ono wayang wong, ono Yeah. teatrikal, wayang kulit, garap gending yang luar biasa. Lho, eloke lho. Elok. Neng kene Cocok. iki Mongko. semangat kagem adik-adik Paduka. Lho, Iya. tepuk tangan untuk Paduka. Tepuk tangan. Mempererat tali silaturahmi sesama dalang. Betul. Melahirkan ide-ide kreatif yang luar biasa. Ketikane Bapak Insur Tumion mang udah dimirengke apa ora? Lho, nek cah nom wis maju, cah nom wis tampil, iki paribasa ora bakal ketekan obor. Nah. Paten obor lho, sukses. Ya. Lho, mongkok Lah kok kowe penggali. tuwa isih tampil ae. Lah aku jane ya siap regenerasi Pri. Jane aku ya siap. Bapak aku ora dikersake ya ora apa-apa. Tapi kan rezeki kan yo Kok terus sedih lho kadang seneng. kan ngene to, aku wis pokoke serapayu. Jangan pernah takut. Setiap yang bernyawa pasti mempunyai rezeki. Oh, Bentuknya saja yang berbeda, caranya yang berbeda. elok. Aku tenan. saiki iso dadi frontliner gada depan. Sopo ngerti sok aku di balik layar ya ora ngerti. Lho kok pelekke hamba. Kok dadi frozen ta, Lek? Uga ora lali Mbak Mimin Mbak Apri Izin. nika pendopo joglo Tumiono menika terbuka untuk umum. Ya, Nah, siapa saja Tegese yang piye, Truk? yang akan menggunakan tempat ini boleh terbuka untuk umum asal izin Mbah Daryono. Oh, Mbah Daryono. Nggih. Mbah Daryono piyane mboten wingit to? Piyane mboten wingit to sae to? Grapyak semanak semedulur. Anggere kalih kula mun nggo Mas Udut Mas. Wah, wis. wis Cocok. pokoke neng Klaten ki uripe penak sarwa kepenak. Lek. Penak. Lho. Budayane yo maju. Kepimpinane saya maju, budayane maju, fasilitas
apa wae ana. Infrastruktur ya saco becik. Nah. Terus saiki dalang ya diakomodir, seni apa wae diakomodir. Lah, mula ki pangajape paduka muga-muga tetep bersinar kaya Klaten bersinar. Saben dinane sehat wae lan sehat batine endah wewangunan treku dalam desa-desa aman rasan mapan ora sadang banget aman mula sawit dan sawas padha tapi tumata sinawang asring lamlami papan olahraga ana papan wisata sumadya kabudayan pranyata lambang kapribaden bangsa rakyat dewa sayap tentrem kertaraharjo ngajeng kapercayane beda lan warna-warna munggah setya ngajeni sesama pratani trasan kekelalem mabuk barengan tanam tuwang nebak tinggal mamatene palani jalan dari gilir kumandi tanduran subur kemari pahlo cinawi pernah ada lapang rokok ada dasar Pancasila kondangin jambanan kasih nebut Klaten bersinar. Kanthi Kang Winarsita Tatan Kadi kang aneng tengahing wana Krendra Wahana Raden Parikesit ingkang nedya anggayuh umuruning wahyu pamurbengrat ciptaning driya sang binagus tatan nedya unturing praja lamun dereng saged anggayuh tumuruning wahyu kapilalu mahasing asamun ngisep sepining supana anajak yoga brata ing tengahing wana Krendra Wahana sedakep saluku juga nutupi babahan hawa sanga ngeningaken cipta rasa
karsa anut laksitaning Buswa. Semadi maladi hening ana rupa tan kadulu. Ana swara tan kapiyarsa, ana ganta tan ing ngambet. Hawa sekawan binengkasan amumuning ing cipta sajuga kang kinarya jagat. Wauta nalika semana ana cahya gumbiaring antariksa padhang nanging dateng balerengi sirnaning kang cahya wenteh jawata ing suduk pangudal-udal sigra jugar sang bagus dinya semedi. Cuk karo anggonmu semedi Ger pare kesit. Kula putraning sun sira iku wis wanci pisah kelawan jenenge iwang Ger titah kulon parikesit jeneng kita ayo kagiat ing penggalih kulon Bathara Narada kang prapta ya Ger. Duh pukulun sembah pangabekti kula mugi kunjuk saandhaping pepada paduka yang pukulun Bathara Narada. Ya Ger, pangabekti kita ulun tampa. Ngene ya Ger, biyen Eyang Musi Arjuna nate antuk wahyu kedaton kang aran Wahyu Makutarama. Kejaba kuwi bapakmu Swargi Abimanyu Gus nate antuk wahyu ratu kang aran Wahyu Cakraningrat. Mula kang saka iku awit genturing Subratanira dewa bakal paring kanugrahan wahyu kang dadi jangkepe wahyu loro yaiku Wahyu Makutarama lan Wahyu Cakraningrat. Wujud Wahyu Pamurbengrat Wahyu Pamurbengrat iku dayane dadi pangantep-antep sarta pikukuh anggonmu bakal jumeneng Narendra ing Yawastanina Ger. Parikesit weningna ciptamu tampanana Wahyu Pamurbengrat muga-muga ndayanana jagat saisine tansah antuk pepajar kulup. Ngaturaken agunging panuwun pukulun. Pancen wis dadi pepancen kita Ger. Lan jeneng kita enggal bali ana ing negara Ngastina sabab dina samengko bakal ana banjir gedhe kang nerajang Purayagung negara Ngastina. Wis Ger, kula nyuwun pamit kondur mahkuwayangan Ger. Sembah kula bumiring jengkara paduka pukulun.
ranjang kancing langit kelap-kelap katon lirikinin canging alis risang maweh kandrung lakuku mlebu alas kene kepranggul ana bocah bagus dedeke ngringin sungsang kowe sapa sadurunge aku alaka luwih dhisik kowe ngaku jenengmu sapa aku ratu ing negara Singolaranku Prabu Gardaka dene aku ratu ing Wantipura dene jejulukku Prabu Swaheswara ayo ngaku kowe sapa aku Satriya Wastina Parikesit aranku lah dalah kowe sing tak goleki ana pari gawe apa kowe goleki marang aku nungkula bakal tak tugel gulumu ketemu pirang perkara kowe arep mateni marang aku putrane Prabu Gardapati nalika semana gugur ing tangane para Pandhawa nalika perang gedhe Bratayuda lan aku nedya males hukum sedane Kanjeng Rama Gardapura mula dina iki kowe minangka tedhak turune Pandhawa kudu mati dening aku ayo bangga apa nutut yen bangga kepriye yen nutut kepriye bangga ya mati nutut ya mati ngabangake kuping tembungmu jajalan kaprawirane Parikesit iki ketandangan dening aku
bagus. Sawetara wektu pone yang ngupadi ana ngendi morcane putuku wong bagus parikesit. Apa sira wis antuk gawe, Nger? Ora ngira babar pisan. Kalamun sira wis kaiden sidaning karsa. Kepareng ingkang maha kuwasa lumantar para dewa, Nger. Eno. Sawangan kae para prajurit wayah-wayah Pandhawa sak pesanggrane wis dadal larut. Ya, saiki mung kari siji Kertiwindu. Ngenteni pati parikesit. Ini rada kawecok. Piye? Bener. Wadya Ima Imantaka wis kelakon ngepung negara Ngastina. Nanging Gardaka lan Swaheswara durung tumuju marang kene. Tak kira ora sah nganggo Gardaka-Gardakaan. Ora perlu nganggo Swaheswara-Swaheswaraan. Cukup ana tangane rada kawecok. Kowe aja remehke kasektene para Pandhawa. Nadyanto Pandhawa kempong pira Jambulwanen kae isih pinuyungan dening Jawata. Banjur sing mbok karepake kepiye Kertiwindu? Iya ya, Nger. Ndak titipake nusa bangsa iki marang jeneng sira. Lan pepundhenmu para Pandhawa wis ngantu-antu marang tekamu, Nger Parikesit. Aku ora ngremehke kadigdayanmu. Lan uga aku ora ngentengke kasektene Gardaka lan Swaheswara. Nanging yen to Gardaka dina iki durung kelakon mateni Parikesit, tegese Parikesit isih urip. Ngono kuwi bakal njalari wimbuh kekuatane para Pandhawa. Ya. Yen pancen kaya mangkono, aku kudu kepiye? Yen ngono karepmu, gageh samaptoan wadya balamu. Mengko sak suruting Bagaskara gempuren negara Astina. Wis tokake dawuhmu. Kinepung wakul binaya mangap negara Astina. Kaya-kaya sangok-angok marang bebaya ora krasa yen to bakal tekaning Antaka. Mangewe wadya raseksa Ima Imantaka. Jirandra kaya Sardula sastra kang mangsah janma.
Panggune kae punjering para Pandhawa bakal kasembadan anggonku males hukum patine pepundhenku. Wong Astina, kaya aja padha alok kelangan. Ratumu tak pateni dene iki. Iki. Oh! Mangunggung ganduan rimang lah dalah. Keparat sapa iki? Ana bocah bagus wani nyembranani Ndrada Kawaca. Aku Raden Parikesit wayah yang Arjuna. Lah dalah. Kowe sing tak goleki. Ora entuk patine Pandhawa ijole cindile dina iki. Kala narpa Kresna tan tulus hanyakra ring Resi Cahnawi Suta Yai Arjuna kula wonten dawuh Kaka Prabu apa kowe ora nyumelengake marang Angsaisi Parikesit Yayi? Boten Kaka Prabu. Tegese kowe negake marang putumu Yayi. Parikesit menika putranipun Abimanyu. Menika putu kula. Parikesit kedah saged ngetingalaken labuhanipun
tumrap negari Ngastina. Parikesit menika calon ratu kersanipun pados dalan piyambak Koko Prabu. Oh ngono ya. Yen putumu gugur piye Yai? Parikesit menika turasipun tiyang sekti mandraguna. Kula pitados bilih putu kula mboten badhe katiwandan. Janaka mangerti ya Yai? Sing perang mungsuh Parikesit kae sapa? Kae turase Prabu Imantaka Prabu Niwata Kawaca. Kae dudu Yaksendra lumrah Yai. Yen to putumu cilike lara gedhe tumekaning pati apa Pandhawa ora bakal kelangan gedhen-gedhen Yai. Marganing patimu em putune Pandhawa kowe Parikesit mutiar dening iki em. Aduh Ya, Ngastina kelakon rubuh dina iki. Yen Pandhawa sing mati, Kertiwindu bakal mukti. Yen to Nirada Kawaca lan Pandhawa sampih ana palagan, Kertiwindu ya ora rugi. Malah Ngastina lan Imantaka dadi tak dadake siji. Banjur aku sing jumeneng ratu, jejuluk Sri Maharaja Kertiwindu. Yo, mudhar kowe para Pandhawa. Iki sing dadi sumbering perkara. Wah! Wah! Waduh! kang gawe cintrakaning para kawula. Kowe kang gawe ruhara ing negara Ngastina. Ing wektu dina iki aku bakal malesake penandhanging para kawula kanggo mulyaning tedhak turunku. Tak kurbanke kanggo mulyaning Parikesit. Lenggah kanthi rasa tentrem ing dampar Sang Paripurna.
Sang Parikesit minangka Ratu Agung. Ngastina Kuncara kaya dene asmanira Parikesit kang gegana. Ngastina Rahayu amarga saka lakunira Sang Darmasarana. Jumeneng lenggah weh pangaribawa. Gung ing dampar Sang Paripurna.